pedang wi. Nyacah. Ya. Di Thailand lo lemah piye, seperti ora enak ta. Yo sing kalem papat, pedang papat. Ya, yo Ning ngarepe singkal ku mang. pedang sok-sok lah. Dadi ngarep yang trono wis kaya enak apa? Kaya garu. Tapi enak pedangnya papat. Ya yo mesti. Dadi ndek di samping pedang ya iso nglembes napa? Giles apa? Ngene-ngene iki support. Bu, kena pedang kok kena wudu. Wis. Garong kita sekali nerah langsung 2 meter apa? 2 meter lho. Kene mau loro tok ya kan. Kok kaya guli. Online. Langsung online ke Thailand ae. Ongkire terus piro? Kowe nek ning gone Jombang kuwi ya, Bos. Ning Jombang ki enak lah. Sak. Tapi kudu dimodif dhewe. Tapi yo kudu ngeke plat. Kok praune ngarep kuwi. Nek gak ngono kepetel. Ini misalnya kayak pedang ngarepe. Ora usah dikek pedang wis. Lah kuwi padha mek nyata ta. Nek luku ngene iki kan ndrosor-ndrosore. Wong kuwi kok padha mek diris kok. Para bula kuwi. Kayak wajan. Iya. Kayak ruko apa ngono kae. Tebu kan. Ya pilihan. Kayak wajan. Tebu kan ana sing piringan enek, sing ngene iki kan ya sing model hukum iki ya. Jadi witeng. Sing model piringan kayak wajan iki ya. Dia rasa abang yang mau Iya orang tahu airnya sama itu. Jelas kena tanduri lah. Terus traktor tuh jelas kena. Yang modal pacung. kita jalan malah Gitu. Belum-belumnya malah bobol. kalau makan hitam tuh malah gede malah makan orang tutup orang kuat Dan orang nanti gandanya yang tak nganggur sama. Tak tak ojang kok kulon ora. Kok kulon yo sing teman kono pojok itu. ada sumur Contoh itu kan misal dia ngono misal wong aku loh. Kok kene yang ngono aku. di sini kan Ada kapal Kapal sambung. Apa Petro? Petro. Ya niki aku mau bukan jago dene iki ning kene dhewe sampean dhewe arep-arep iki cuma panen. Kayak intine golek lahan ta. Golek lahan go panenan. Tapi aku cintai cintai yang di lemahnya aku. Jangan kelakuane iki. Kebetulan aku yang pertama kan. Wis ngono ki mane rong tingkal to. Iki malah ora diumani blas. aku Rapi-rapi wis kode isih. tapi cinta mau betul betul Di banggone raku itu ke sawah itu. Karena kontraknya 5 juta, aku tahu 500 kan 500. Ini 5 juta 500. Jol dekne. ya kowe rapu iki yo Aku kali-kali. Ini bawang yang karang gua. Lah wong angger Ini bawang yang kertau dijatuh cukup kabeh. sampang setengah yang bentuk sampang setengah. ya aku tak cukup tuh bro itu lah untuk sawah Setahun tok piro? tuh 5 lah 5 apa? ini mah 2,5 kintal saiki untuk 3,5 kintal 10 ya. Korea ya pertama ora sate posta. Aku banding iki lho, sing rong kedhok tak Korea tok. Sing Anake 5 pulang. kedhok tak campuri posta. Iya ora nek. Anu bedone Melemah kene soalnya ngomong. poskae mek digo plan. Titik ngono ae. Korea pun penting mau. Petani saiki ya sing mari sukses kan anake akeh paling. Dene apa Koreane kurang ya ora patek mana. Soalnya oleh-olehane ya sudah.
sing marai panene oleh akeh kan anake asing. Iya. Ya nek anak tari anyar ki yo anake buat gitu. Apa ini makin semua anak-anak yo. Kayak sih seneng ngono itu. M70 sana, Bro. Kan 70 lho ala. Tapi rong panen. Malah senengane nemen iki pret-pret seneng. Tapi oleh-olehane 32 entek. Aku kira dek menak wis Segane koyo liwet. Bakul seneng kok. Blenger kok. Seneng apa wong kono wasiri iki kok? enggak. Nggih gua ambelas, cuma nek sing tukang proses gak seneng. Malah gak seneng kok. Iki lho, Pak. Kita. Tapi ki loro. Mending tuku anu parabola neta. Sang anu. Maka kelakar ya. Oh, model dhewe. Sal papat terus Itik, Sur. Kuwi ngarepe dikek plat ngene lho, prau-prau nam. Engko lak kaya blebes. Nyambang deh. Jadi kowe pemukul dilak kopi. Kuwi gak ngarep kepetel soalnya gitu. Ngarepe ki nek prau-praunane lho plate ngene. Jadi dene bisa lah kaya baru lah karo ngarep kayak baru. Iki didelokno, tetekno iso. ternyata Ya, gua ngambangno singkalno. ora kok dalam mana gue ganjel sih Ya, ben Syukur-syukur kok kayak pedang malah HP rawatannya oke. Apa yang gawe saka peralon-peralon iki iso ngarepane iki ngandang. ya iso. Karek ngeki setelan terus setelane ngene. Wis padha karo ngene iki lah. Bebes sesuk bebes siji. Jaluk 300 tinggal 100. Karo sapa? Kalau rasa. Lah aku kan dia belum sih. Nih kan aku. Tak. Emang gak ada nomornya aku. Jadi petok. Cukup ae lah kok kan nanti. Ning omah ku lah. Lah ya. Karo nunggu apa Eh? iya dari Lah lemah-lemah atas kuwi. dua akutang kok Gak tolong. Kan tapi kan sing bathuk galung. bareng diluku lah Ning gorku ning kulon. Apa? Bebes e. nah aku malah seneng tak luku batuk galung ke atas semua Terus nek ngomongin bisa ya gak matok ya. Bebes enteng, mau enak bebes kawak kok. Ora bebes ki 1000 sing anyar rancang wis. gak macam nak batuk galung ke atas mari-mari atas loh Terus itu tambah ngepelah. Tapi ya ngakayan dia motif dhewe. Ya kayak piring ngono kae. Piringan tak sisa. Yo sok. Telepon sama iki lumayan. nomor kecil pagi Paling banyak lah yo dongkrok lho. Kok hilang mah sistem Mario kleroku yo kare sampai ambyak ning jek ning dalem tablas waket berarti. waktu kekanan dulu kucing tak nempel Lah duwe alate liyane ya kan dipus duwe luku duwe garung duwe kan yo penak yo. Ana nganggo nggonku, ana nganggo nggonku, wis tanggo. nah cara kenos gak kanggu jadi Mario kombi pilak kombi lo terus ke malah angel pilak kombi Tapi nek dikeki kuwi model setelan kaya Thailand sing dilungluku ngarepe ya lho. Lho, terus kayak mana tuh kowe duwe nomor sejut, masa baru punya kayak setelan motor duwe nomor sejut ora? Iya, Mbak. Itulah saja. Eh? Mas Brenda biasa. Halo, Mas Brenda biasa. duwe nomor sejut. Mas Brenda.
Jajal telepono. So, takok jut blebet iki 100.000 diunjaki 50 iki oleh. Gampang. Iya. Wanget. Oh, enggak. Wong iki ora duwe duit. Beneran nggak gitu wanget. Ya, telepon aja ya. Iki neng mungkin martabak iki. Aja kandhane martabak, denges engko Oh, sujud. enggak sing telepon. Yo. Yo. Sujud kok kandhane martabak ya. Denges ngene. Ya ora. Wong awake entek lho, Bos. Aku nek petuk ning gone mase lho. Lu tua sekarang tak. Ora kok dhisik yo. Dalam desain 6 saiki. Kurang kok. Yap. Udah linu lho.